Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat sore menjelang malam untuk teman-teman apalagi dari keluarga besar Warung Seblang Kaji Fauji. Terima kasih sudah mengundang kami dan teman-teman serombongan ini. Alhamdulillah. Semoga Haji Fauji tetap diberi sawah dan diberi pari. Yo, sawah penting dah. Enggak ada sawah enggak usah. Rezeki dari sawah. Dari sawah. Ya. Alhamdulillah. Haji Fauji luar biasa. Luar biasa. Jauh-jauh dia dari Banyuwangi, beliau dari Banyuwangi. Iya. Dia telepon, beliau telepon saya. Tetap peduli sama pelaku-pelaku tetap seni. Tetap peduli dengan pelaku seni dan pada sore hari ini kita laksanakan yaitu hiburan tasyakuran. Tasyakuran Warung Seblang Haji Fauji. Iya. Yang ada di Banyuwangi. Terima kasih kepada Hajah Riwati. Riwayati Mas. Liru kemarin. Pas dipotong nih aku. Riwa, loh dibayar tadi. Kik nano lho kan. Riwayati ya? Riwayati sama Haji Fauji didongakne sehat Pak Dad. Alhamdulillah. Didongakne warunge. Wih, bakulan apa dah? Wah, macam-macam nih Mas. Kuliner-kuliner pedesaan. Maksudnya jadi, apa? Tetap ning area persawahan, oh. Sate kalak iki, enek anu pepes uling. Nah, ini. Pepes uling. Ya, uling. Ya, ada pecel pitik, pecel pitik. Kalau anu Pak Haji ya, itu kalau sekarang itu makanan yang lagi seperti India itu loh. Apa itu? Yang dikuwobok karo tangan loh. Itu bagus itu. Buat resep vitamin C. Kang wong India. Ora, tapi terima kasih untuk Bapak-bapak Haji Fauji iki wonge cilik ireng. Bapak Haji Fauji iki wonge dhuwur, putih. Sing ireng jenggote karo brengose. Sing putih brengose malah mo. Putih. Oh, alah wonge ireng. Wonge ireng. Tapi terima kasih ya. Terima kasih. Matur nuwun banget. Bapak Haji Fauji. Fauji apa toh? Iki lah biasane toh. Biasane lah ngulang awake dhewe mesti teko. Lah terus jeneng Fauji kudune di apa kan? Nama itu adalah sebuah doa. Doa atau arti? Fauji, Fauji. Fa. Fatihai selalu diutamakan. Ya, okay. Mau bekerja, mau aktivitas apapun. U, umure sing barokah. Amin, amin. Zi, ziarah iki diutamakan, Mas. Weh, berarti dhewe wis terus. Ziarah. Wali songo. Mungkin nek sampeyan anu. Saiki arek awakmu riwayati. Ri kuwi tegese lincip. Ya ora. Ri lincip ora. Dadi Bu Riwayati kuwi wonge lincip tenan lak endi iki sing rejeki sing banter terus pikiran sing banter ben apa kuwi jenenge apa warunge ben iso laris berkembang ya ri wah tak diacok ndasmu lho malah wah wanita iya kan ya Mas riwayat iya lho kan jenenge riwayat iki wanita pasti tegese wanita wadah nitip senjata. Bukan itu dat maksudnya. Ya. Wanita luar biasa, wanita yang tangguh. Dongane Pak Haji ben rezekine luweh-luweh. Ya. Riwayat. Ya. Ya ampun. Uang kok cantike koyo ngono. Ya jan. Ya ti tiarap. Tiarap apa itu? Maksudnya tiarap itu jenenge kowe, kowe jenenge ora tiarap kok. Lho, ora masalah apa ki sedekah utawa rezekine sing tiarap yo ora lho, dat. Iki tiarap nunduk tenan karo wong lanang. Oh, dadi patuh kepada laki-laki. Bahwasanya laki-laki itu sebagai presiden. Presiden rumah tangga itu seorang laki-laki kalau perempuan itu menteri rumah tangga. Paham ora? Dadi kula bojomu nang omah kongkon ana ta. Iku ngono apa? Umbah-umbah isah-isah nganu anak. Wong lanang cukup legere yo mesakne to, Mas. Yo mbantu karo wong wedok. Apa maneh Bapak Haji Fauji iki setiap tanggal 24 iki yatim piatu, santunan yatim piatu. Boleh apa ora? Urung. Lho, bapakmu sik to? Isih. Eh, paten ono ae. Malah penak to tanggal 4 iku. Sing nrimo iki khususnya ya awakmu. Lah bapakmu isih ora? Enggak, Nek. Wis sesuk tak daftarne. Jaluk nota tak kowe nrimo. Ya urung bener. Tak kowe jaluk awakmu. Tapi awake dhewe pelaku seni, wah, satu tahun, hampir satu tahun awake dhewe rasa tanggapan. Ikilah kek dibayar kaya ngene iki iso tanggapan. Alhamdulillah. Hibur masuk lewat YouTube ndak masalah. Enek anu lah, enek apa tantangan apa ora? Pemasukan. Bu, enek tuntunan apa ora? Enek aturan dalam pandemi ini enek aturan apa ora? Ada. Apa, Pak? Dari pemerintah. Oke, 3M. 3M. Oh, sampai 5M kalau enggak salah. Apa saja, Mas? Ora percaya tekok nebedus ngeruk. Aku ora apa lagi. Eh, tenang 5M saiki, Mas. Apa? Ya, mencuci
tangan, ya. Terus memakai masker, menjaga jarak, ya. Terus apa memutus mata rantai. Apa ya? Terus pokoknya 5M. Mengganti nomor telepon, Mas. Lah, wilah. Kuwi khusus keseniannya malah OEM. Khusus awakmu ya, iku ora masyarakat dia lho. Khusus awakmu larang salah lak ditambah kuwi sekitar 8M lah, Pak. Opo ae. Iki 5M kan wis mau sing sitok. Tambah 3 ya. Kuwi kudune mematikan nomor telepon. Ya, terus ora ditelponi, Bang, titil. Iya. Lapor terus. Ya, terus M pertama mematikan nomor telepon. Terus M sing kedua. Ku kudu iso apa yang kedua ini? Sing mana? Apa? M yang kedua. Aja nganti mikirne setoran. Iki lho, mikir setoran Mas. Ngene sing cicilan, mikire cicilan. Oh iya iya. Yang ketiga. M sing ketiga iki mencari tanggapan. Iya, kalau bisa. Kalau enggak M keempat ada apa? Misi tanggalan. Ya, boleh-boleh dibatar. Yang tapi tidak apa-apa. Tapi tidak apa-apa. Saya penting awake dhewe iki kudune bersyukur. Apa arti bersyukur? Ada 3 suku kata, Mas. Bersyukur. Lalu saya tidak tahu tanggapan apa. Yang berapa? Bersyukur ada 3 suku kata. Berusahalah. Berapapun harta yang kita miliki, kita harus syukur. Lah, kuwi. Terus susah seneng ya tetap syukur. Kur. Kurang tok pokoknya LED-nya ini tenang dari orang yang aku bilang gue sadol apa, aku adol bataku di nang rasul bangun aku ya ampun, bataku harus bangun lagi gak jol lah tapi lah apa LED-nya udah pamer ning YouTube ku aku tuh ku 10 sepeda tak punya tapi tenangnya nunggu orang lah, gue tiga apa tetap lah aku mungkin nunggu di kancan yang aku raisul numpak sepeda motor kui akru apa arko Arko biasa sengkal iki. Pejam motor rock, ai rock ya kuwi lho, ora iso numpak aku. Ora iso metik ta? Ora iso. Kuwi jan metak jarne. Lah malah penak to timbangane pedal-pedal liyane kan metik langsung ngegas lho. Ya iso jajal piye? Jajal metik iki piye jajal? Metik iki pokoke kuncine roh ora wae. Piye ning ndi? Kuncine lak ning ngarep kae. Kuwi pokoke diceklekne, ya ceklek-ceklek terus starter di jajal, jajal piye? Umpama. Ya ngono kuwi ya. Ya umpamane peragane piye? Oh, umpamane jajah ngene-ngene ngene. Aku madhep rono lho, nyampe lho. Loh, iki ngene kok apa? Karo masiku. Mbah mbok papa-papane lalek iki ora masalah padha lanange mbah. Piye? Madhep rene iki. Kowe madhep rono. Ya, ya. Rono lho, kirik nang omah depan lho. Asu iki. Lah tekae pauci, pauci, pauci. Jajane sapa asu karo kirik. Ya, ngene, ngene tak warai. Ha, ngene. Iki ki joget sepeda, sepeda ki ngene lho. Lah iki rada ngene. Iki apa iki? Anu gas, gas. Iki ngene. Iya, iki. Lah iki gas. Iki mripate iki apa? Apa? Lampu, mripate lampu, ya ta? Iki bel. Kencal. Ya umpamane lampu ini ceklek nih ya. Merem sih, merem. Cek dindin. Goblok. Lampu lo tak urip. Goblok kata Tante Susi. Iki bel iki ya. Urung-urung ilang bel kene agak tin ngono. Jajal lak ceklek nih. Ceklek. Lah terus dipateni ceklek lah ngono kuwi lak sepeda ki mangsamu lha iki terus piye ya tak dikene ceklek lah terus iki kak bel lak dibel ki dipitet munine piye ya din din nah paham ora iya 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 sekakele aduh iki ngene ngene nah iki apa iki starter iki starter goblokmu sing enekne selah iki kan kuncine ning kene mripate apa mau anu lampu iki cepion pion khusus pion kuping ora apa-apa le rupamane goblokmu ora ngerti no rumah satu iki iki apa iki tangki tangki iki busi ya kuwi alure kok demok iki lho kok demok tenanan lho cemep ya kuwi alure ya kuwi nah wes ngene ceklek ya kemana tak ngene muninya goblok muno drrrr goblok weh cowong aku ini nah ini ceklek ini ayo gue jangan sepeda motor kalau mau ngeregesi kena kurungan gue celupi awakmu loh metik keren suaranya oh iya iya kono jajal, jajal, kamu mau awakmu jadi gak aku jajal lebih nak pisau lah aku ini orang jajal sih nih kono nabrak ya popo deh orang sabo jelasnya buat jelasnya enggak Nah, kayak aku mau deh beri pakai hel
YouTube lho, Nek. Iya. Tutorial wae. Ayo. Aduh, Cik. Iki apa? Iki apa? Nah, ya aku rasa mancung bolak-balik ngenek. Iki apa ning kene? Iki ora usah mbok dengane kene iki mbok tutul tok muni goblok. Oke, ya. Wes, cowong lah aku ndek yo. Mas, awas. Mas, starter. Mangan bensin ora masalah, mangan mutah moprot-moprot ngene mulak pedes.